Kula kinasih saha para pandherek pinanganten kakung sugeng anggenapi pasugatan ingkang sampun sumadyo wonten ngarsa panjenengan sami sinambi midhangetaken tembang dandang kula nggih menawa tembang pitutur dinipun napa bilih mboten klentu tembang dandang kula punika sampun kacipta dening pujangga dening wali wonten tanah Jawa nggih menika Kanjeng Sunan Kalijaga ingkang isen-isenipun nggih menika tembang pitutur, syair-syair pitutur ingkang arupi tembang. Mugi-mugi panjenengan sami ingkang midhangetaken syair-syairipun ingkang sampun kacipta dening Kanjeng Sunan Kalijaga. Ngelingodi dawe kang prawinases ngelingono wong urip ing donya bebasanmu mampir ngombe salat kang limang wektu kudu tansah dipun lampahi iku jaga agama pegertikan luhur ngotoke tumindak mungkar yakti hule mangyo tentrem lahir batin bejo donya makan kula wau gending dandang kula nggih ingkang sampun kacipta dening pujangga wonten tanah Jawa nggih menika waliullah Kanjeng Sunan Kalijaga ingkang pinaringan artos nggih menika ngelingodi dawuhe kang prawinasis selalu ingat-ingatlah kata-kata orang bijak urip ning alam donya menika minangka ibaratipun mampir ngombe, bahwa kita hidup di dunia itu hanyalah sekedar seumpamanya mampir ngombe atau mampir minum ya. Jadi yang artinya kita hanya sementara, yang pastinya akan ada alam yang langgeng ya. Kalau orang tua dulu zaman kelanggengan yang dimana kita kekal di sana, maka dari itu hidup yang singkat ini pandai-pandainya kita untuk memanfaatkan berbuat kebaikan. Salat kang limang waktu kudu tansah dilakoni. Nah, itu merupakan kewajiban dari kita orang muslim, bagi kita yang muslim ya. Karena salat itu tiangnya agama, maka kalau kita semua taat mendirikan salat ya, insya Allah iman kita, agama kita akan kuat untuk bekal menghadap ke
kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa. Ngedohke tumindak mungkar, yakti urip manggiya tentrem lahir batin. Yang artinya kita jauh dari sifat mungkar, ya, sifat yang buruk, sifat yang tercela, sifat yang dilarang oleh agama dan pemerintahan, supaya kita menemukan kehidupan yang tentram lahir dan batin dunia sampai nantinya di akhirat. Itu tadi ulasan kata arti dari syair-syair yang sudah tertulis di tembang Dandang Gula ingkang menapa sampun kacepa dening para bujaga wonten tanah Jawi ingkang paring tulodo dumateng kita sedaya supados kita sedaya anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung kedah hati-hati lan waspada yada sinoman ingkang nderek anyengkuyung bantu mulai awalipun acara ngantos paripurnaning acara. Pramila kula atas nami keluarga Bapak Sumarji dalah Ibu Zurlina ngaturaken matur suwun ingkang agung dumateng para kadang biyada dalah sinomanipun sedaya mawon khususipun wonten warga sekitaripun dalem Bapak Sumarji. Iki mboten kalah pentingipun nggih wonten kadang saking vendor nggih menika Tata Rias Amora Salon ingkang mijil saking laladan Pakis Sabto Raya Amora Wedding Organisir. Sekali lagi kami ucapkan selamat menikmati hidangan yang sudah tersediakan. Apabila selesai boleh ya, atau mungkin sangat diharapkan untuk foto bersama pengantin berdua untuk kenang-kenangan ya. Pilih dasar menika panjenengan sami sampun rawuh wonten dalipun wilayahipun Bapak Sumarji dalah Ibu Herlina. Sekali lagi yang sudah usai menikmati hidangan, kami persilahkan untuk foto dengan manten berdua, tapi tidak usah tergesa-gesa untuk menikmati hidangan. Monggo kula sumanggaaken santai mawon amargi punapa undangan resepsinipun insyaallah dipun wiwiti tabuh 3 ngantos paripurnaning adicara mangke dalu. Dados swasana menika khusus damel adicara panggih pinanganten pramila dumateng kadang kula ingkang ngerapahi